Ngabiyantara wonten dalemipun Bapak pamuji sekalian Ibu. Inggih menika minangkani dawuhipun. Tuk nalika mulan kapengker tindak wonten griya kula panjenenganipun Bapak pamuji dipun dherekaken Bapak Semun. Dawuh kalian Petruk titik kalenggan ingkang sampun dipun tetepaken nggih kalenggan nika Petruk sang kanca kadhawan suka hiburan wonten keluarga wates mriki ugi suka hiburan warga masyarakat wates umumipun Desa Ngrandu lan ugi Kecamatan Kauman sak kiwa tengenipun. Alhamdulillah Petruk saged ngabiyantara sowan mika sarengan kadang-kadang madya laras Demam Mustika ngendhiraken sowan. Ugi kadang kula Wahyu Marta sakru sineng guyung kadang kula video syuting yang saking Balong Jack AV ingkang dipun pangarsani Kang Mas Bowo nyesti dawuh timbalanipun Bapak pamuji supados suka hiburan menika kentekipun mbebayang kari Kang Putra inggih menika kadang kula Mbak Novalia Selindia nggih pikantuk Mas Arif Putra Pratama, putra dari Bapak Suyono dan Ibu Seti. Yeah. Saking Beringin Kecamatan Kauman, Petrugi saya para kadang-kadang nyuwun wonten ngarsanipun Jawang Agung, anggenipun mbebayang kalihan putra panjenengan Bapak Pamuji tansah pikantuk ijabah ambabar pagesangan ingkang kebak kabagyan wilujeng donya prapta ing dilahan. Amin Allahumma amin. Kang Gareng, Bagong. Iya dulu. Surabaya ngumandang dulu. Surabaya ngumandang. Tasih minangkani pamundutipun Bapak Bibit. Njaluk wis dempen kok ya. Tasih minangkani pamundutipun Bapak Bibit Pembonang. Kelangenanipun Surabaya ngumandang. Nih. Diatur ke. Ya.
Dawa ora ruwet, Dra. Dawa. Ya, iki bablase Jawa Timuran mau. Iki ana panyuwun saka kadang-kadang sisi lenggah saking panjenenganipun Bapak Winanto nyuwun diwul Wonogiri. Sing ngaturaken Bu Yuni. Ya, diwul Wonogiri. Nggih, ugi Mas Petro saking kawula ingkang kagungan dalem. Nyuwun tembang kangen sak bawane. Nggih, sonten wau sampun dipun aturaken. Ingkang angka kalih kelinci ucul sak bawane. Nggih. Dereng. Ingkang angka 3 gubuk asmara, sonten wau sampun. Nggih, gending menika favorit kula, Mas. Nggih. Pak Pamuji. Ya. Kelinci ucul. Dawe sing kagungan kersa to, kelinci ucul. Sak bawane, yuk. Sing bawa sapa ya? Mas Budut? Bawa. Aduh kelinciku ucul. Ucul. Mongko ikut dadi Sari Gema Mustika Fitri tampil. Ayo. Thank you.
Dandut ya mas. Yup. Nasri menangani dawuh saking Bapak Winanto nyuwun dipul Wonogiri. Ya langsung tampil ke depan garap campur sari Mas. Dipul Wonogiri. Suketeki ya. Ya Mas Dwi Samarina tampil langsung Mas. Ya.
Ya, tetap berdiri. Satu lagi, Mbak. Iki ada permintaan dari Karang Taruna. Ya. Saking kadang-kadang Karang Taruna dan dulur-dulur persaudaraan Setia Hati Trate 1922. Ya, nyun jaran goyang dan ngelayung-layung. Ya, ngelayung-layung. Ngelayung-layung diatur ge. Iki niki Mas Gareng mau wonten ingkang ketinggalan ge. Napa? Permintaan saking Mbah Winanto. Wow, wis ngono lho. Blitare dereng. Oh, sito-sito ae. Oke. Kan sanoso kula sampun menyampaikan. Iya, ngelayung-layung. Siji-siji Pak Win tak utang sik. Wahyu Marta, hey, wasik. So urungo oh.
ngono kuncerono yen wis mati bangsa buru dawuh saking dulur-dulurku PS Hatir Rayon Ngerandu lan uga kata-kataku SSPN. Oh ngene ya. Dereke Kang Gareng dereke Ndoro. Tunjung bang trate Kakang Bodrono ya Semar. Bergegak ugek-ugek hemel. Hemel sadulita. Ndoro. Wonten dawuh, Den. Jenengan nimbali ke ngabdi kula pun Semar lho. Sawetawis jenengan kula dherekaken, pilar praja tanpa pamit. Ing mangke paduka kula dherekaken bibar sowan ingkang Eyanging Sapta Warga. Ndoro. Dawuhipun ingkang Eyang kados pundi, Den? Kakang Semar Bodronoyo. Eyang Premban paring dawuh. Yen to jroning 40 dina, 40 bengi, kaentung wiwit kalungguhan iki, Kakang Semar aku kudu nengake sabar lan darono. Aja kang singgih midhangetake swara-swara kang bakal gawe kisruh. Sabab bakal ana godha pangrencana kang nedya sumanding ewadene yen to Permadi tansah waspada. Saliring panggodha datan tumama saliring geguntur bakal lebur. Anempuh bebasan becik ketitik ala bakal ketara.
sopo kang bibiti Allah wahyune bakal sirna kakang. Suram sorote tanpa adang kasor lan pacari purnaming gegono himohana aweng kula percados ndara percados yang dados sabdanipun ingkang ngiyang jalaran ngiyang niku pandhita ingkang limpating kapuruh Titi sing dewa ingkang linangkung bebasar kertos sadèrèngipun winarah den. Yang penemban uga paring dawuh manawa wektu kalungguhan iki aku kudu ledhang ana njabane negara Kumbina. Kakang Semar, ayo. Ngiras pantes bakal anggonku angestreni krentek lan niate paman Prabu Bismuka nggone bakal bebayang kari kadang Rukmini. Ampun kedangon ndara Kulo dherekaken Gus sadangunipun lumampah menawi jenengan ngertos kembang cempaka mulya ingkang mangklung ing dalan. Enggal dipun petik lajeng diagem cecunduk nggih Gus. Niku saged ngabraken wisa ingkang mandi lho, Den. Miat langning kalang ilang mangung siring soto kurawa kang bakong kesro kadi iti wah jelamprong kue olo ngendi yentaku ora bisa angantih lawan kue suwana ngerson di paman Prabu Bismuka ora bakal padang lakon kang sepandang di Guru Kumbina ono ngendi kue jelamprong Thank you.
Permati ono kene. Rikoto Dian Bratasena kampuh Polengbeng Bintulu. Hormati Kakang Mas Bratasena kula ngaturaken sumping pangabekti kunjuk paduka kadang wedha kula wis tak tampa banget panalimaku. Dara kula Bratasena ingkang angulari kekrayi Gus Kakang Semaryo. Wigatosipun mumpodo Kakang Mas Bratasena duk inguni paduka dawuh nedya ngastreni krentekipun paman Prabu Bisma agenipun bebayang kari kadang kula rumini teka paduka wonten telenging wana angulari kengrayi kula pun permadi permadi sumurupa ana lakon bapak mlayoni jujul nyusuli durung kelakon dawuh rumini kelawan guru Durna. Ana kedaton ana wujute buta gedhe praolo kang gawe girising para Kurawa. Nanging bareng pun kakang tumandang bakal nundung Brahola iki bergolo iki ora ana jroning kedaton. Akeh pandhakwa saka kadang Kurawa mligine saka Guru Durna yen sing dadi praolo mau permati. Mula iku banjur dikongkon lawan barep Angulari Syadi. Kula jlambrong sing bisa madhangake perkara negara kumbina sing ora ya kajaba sening sira Yayi Permati. Kula kanggo mangku rayu. Kowe tak kanthi padhang nol lakon kang semandang negara kumbina cekelen Brahola sing wanuh waning ganggu gawe lojroning kedaton. Thank you.
goncangan sing langit klap-klap katon lir kencang ing sang mawe gandrung. Oh ladala kaya dene kepap lumaku ing manci panglong kepapek obor sayuta rasane ngatiku bareng aku nampa swane anakku bocah bagus Permadi. Kawula nuwun inggih paman Prabu. Pun paman percaya yen to sira kula ora manjing dadi doratmu ora manjing justra. Tumindakmu ora bakal nalisir saka gering bebener jalaran kowe kuwi traingku sumur besing matu tedhak turune atapa tur asing anggone warih. Pun paman ora percaya kaya kang di kondangake dening para Kurawa ndak marang si Permati jare Permati kang bisa mimbuk Brahola nggondak marang kadangmu Rukmini kang ana jroning kedaton. Mula sing bisa madhangake lakon iki ora kajaba sira kulo Permati ora ana. Yayi Permati padangno swasana negaraku bina yayi. Ambekanipun krenggusan kados dipun ngiter maling. Nek maling ora wani ngiter aku ngono. Piye to? Ngiter maling. Sing ora wedi sapa? Sing ora wedi iki sapa yen tak siriki teko kene, adikku Permadi mlebu marang kedaton. Wangune paman Prabu kelawan Nyai Prabu Puntadewa Anyaraya marang kadangku si Panengah iki. Ayo mundur dhisik, mlayu dhisik kedrawasan iki. Berubranan lumajar paduku asri kalian kadang piyambak kados pundi menika mangke kabul kawusranipun mengkasanipun lampan kula kalih paduku kados pundi Kakang Mas menawi lumajar wonten jroning kedaton tan wurung nggih badhe kadenangan kalian Yayi Permadi. Bener sing dadi aturmu Yayi. Yo pancen kabeh wis tak nyati nggonku bakal sambur susilan ngakrama kelawan Syadi. Kabeh ndak nyati nggonku ora lila yen to Syadi dawuh kelawan Pandita Sukaliwa Dayi Pangdurna. Pun Kakang ora kentekan cara. Ora kurang dalan. Syadi tetep ana kene aku bakal manjing ana anting-antinge Syadi mongso ngerti ya kowe Yayi Permadi. Duko kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Adikku wong ayu Rukmini wis ndak tampa Yayi. Jenengan mboten bagekke kula, Den. Meh tiyang elek ora dibagekke.
ora kanggo to, mulya to. Ora kanggo piye, Petro iki penting ora kanggo piye to. Menapa iki atosipun katon hanawung gadhi rawuh paduka Kakang Mas Permati wonten lebetipun kedaton. Aku sinaraya kang rama supaya madhangake lakon jare ana braula. Ana jroning kedaton kang ganggu gawe kelawan Siadi ayuh tuduhna kelawan pun Kakang. Boten kok Kakang Mas. Kedaton ayem tentrem boten wonten braula ingkang ganggu damel. Moro coba yayi aku nyawang anting-anting Siadi kok ora pati nduga mono. Anting-anting kang pundi? Kuwi kang diagem Siadi ora pati nduga mono. Aku pengin ya kuwi ngrayang wujude anting-anting Siadi iki ana apane yayi. Oncat Sang Narayana. Nyanyi pengakeng manjing ana jroning semengkane Siadi. Kok mboten tamtu Kakang Mas? Ora sida, anting-antinge Siadi jebul isih apik. Nganting-nganting isi api ngono kok njaluk ganti to. Ayo anting-antinge Petro. Aja ganggu gawe, Gong. Iki penting masamu kok iso. Anting-antinge ndoro rukmine sampe ora perlu diganti sing anyar. Inggih, Kakang Mas. Semengkane Siadi ora prayoga, moro coba bakal tak benake supaya pantes nggone Siadi bakal daop Oncat Sang Narayana. Jeng ono sumengi Siadi. Ora sida yayi, semengkane Siadi jebul yoga isi apik. Kabeh kok isi apik ta? Ya terus isi apik ta tidak? Piye ta? Kok mboten tamtu Kakang Mas Permati? Ora yayi. Kang ora kepenak sinawang sumengi Siadi moro coba. Kon Kakang kepengin benake sumengi Siadi supaya prayoga yen tinulu. Oncat Sang Narayana. Aku paten ono ae nyandi-nyandi ndelik kok ngerti kowe. Ora ngerti ki piye wong cah kene kaya nyandi jenengan iki ngerti lho Ndara Permadi niku rombongan kula kok. Kakang Mas Narayana jebul paduka Kakang Mas ingkang manjing dusta. Madados durat muka wonten kedaton kanggo damel. Kadang kula rukmini. Pancen sak jarak Yayi Permadi. Beh kuwi pancen pon Kakang wis pitak jempol kaya karo si Rukmini. Pon Kakang wis pitak jempol kelawan si Yayi Rukmini, pon Kakang ora lila yen to Rukmini bakal kawengku Pandita Durna. Dasar Yayi Rukmini uga ora duwe rasa katresnan kelawan Durna. Tresnane Yayi Rukmini kuwi mung pon Kakang Narayana. Ing ngarep ana tembungan supaya ya kuwi medharake utawa mratisake jatine lanang lan jatine wadon. Tembung sejati kuwi tegese mung sawiji. Ya sawiji. Katresnan Rukmini kelawan pon Kakang, semono uga pon Kakang sawiji kang ndak tresnani ya kuwi Rukmini. Kuwi sing ndak karepake mratetake tembung sejatine lanang lan sejatine wadon.
namung pranatan ingkang gemelar wonten negari tiang yang lepat menika kedah nampi paukuman. Siadir muka manapun Kakang. Inggih. Kula kapasran Purbawasisa inggih menika. Majaraken swasor wonten Kumbina. Yen tos Yadi bakal paring pidana kelawan punika, ayo tak ladeni kowe. Aku teluk mertapa mati aku mertobat lawan si Adi sing piye wae pun Kakang ora bisa menang lawan si Adi. Kakang Narayana kudu tekuk dengkul lawan aku ayo. Manuta wong kang nandang luput kudu kapatrapan pidana kowe dosa gedhe marang negara Kumbina. Kowe kudu temoko mati saka tangane Permadi Kakang Narayana. Adikku di, adikku Roro Ireng. Adikku Roro Ireng kepiye lakonipun Kakang Yayi? Pun Kakang bakal disirnake dening kadangku si Permadi. Yenten pun Kakang temeka pati utawa disiki laku, sawang kasedan jati kek kepiye bakal pola kramamu besok pun Kakang ora hanya kesene Yayi Roro Ireng. Wis teko pengapesane. Sampai seroro ireng lho wes mati ya ya permati piye kok krungu adikku Roro Ireng kok Kakang mbok Roro Ireng kok mboten nderek niki teng pundi nang pasar wonge ini ki nyang sanggo langit golek sayur Roro Ireng kok nyambi dodol inggih. Kulo kapang sangat kalian Kakang Mbok Roro Ireng. Sami den kulo nggih. Lambemu iki. Banjur saiki piye Yayi? Pon Kakang kudu jumurung marang kasipun Kakang. Syadi kudu jumurung marang kasipun Kakang ngono. Pon Kakang bakal sambur sisane krama kelawan ya kuwi kadang pusing Rukmini. Inggih Kakang Mas Narayana kula badhe nyengguyung tetep paduka Kakang. Ya. Ora tanggap Sasmita. Seranane bisa padhang lakon iki piye? Kadenangan Paman Prabu. Paduka menika gadhah pusaka ingkang ampuh wujudipun kembang wijaya dimulya. Sarang-sarang yun wonten ngarsanipun Hyang Agung. Karepe Syadi kembang pusakanipun Kakang Wijaya Dimulya dipuja wujute kaya pun Kakang. Inggih, diaturake ana sane paman. Inggih, Kakang Mas. Kanthi menika tetepipun paduka badhe daup kalian kadang kula Yayi Rukmini. Yo, pun Kakang sarujuk Yayi. Thank you.
Petro nun wonten dawuh. Dalem, Den. Iki Kakang Narayana. Wujutan sangka pusaka kembang wijaya dimulya wis tak klakon tak bondo ayo. Diaturake ana kersane paman. Monggo, Den. Dalah jagat dewa Bathara ngira babar pisan yen to anakku dhewe kang dadi maling ganggu gawe marang kadanging goncak marang anakku sekali kedaton Narayana. Rupamu bagus nang ketho bubuden. Ora nulat lekase marang Sudarma ora bisa njogo arep asmane popro pundenmu pak ing negara Mandura. Kowe semono nanti dok neng dumul mono dadi aras kowe sing ganggu gawe. Narayana kowe sing ganggu gawe calon bojoku. Anggep apa kowe ya? Anggep apa? Anggep apa? Kowe ganggu gawe kowe prawasa marang Gendhuk Rukmini. Gendhuk Rukmini kok perkosa. Kok sing perkosa iki sapa? Ora enek sing perkosa Gendhuk Rukminimu. Tiyang ingkang ngepat kedah nampi paukuman, paman. Kawicaksanan paduka dados pundi? Kula nyuwun adil. Narayana sampun mirang-mirangaken guru kula. Sampun damel ontran-ontran wonten negari Kumbilo. Kula nyuwun adil. Mboten saged dangun dipun larak medal mawon bocah niki. Dipun ranjep dipun mateni kalih kadang-kadang kula. Melayu-melayu ngurung ngepi marang badan pun Kakang Mandura ana apa yai? Ketiwasan Kakang Prabu, ketiwasan kadangmu Kakang Mas Narayana. Narayana piye? Narayana apa? Ana apa? Adat piye sing wis Narayana kuwi ora bisa nglawan jadi nang siadik ijen panporo wang nusul marang pun Kakang Mandura. Kakang Prabu ketiwasan Kang Mas Narayana bakal kepengin polo kromo nanging sing dadi palangi laku polo Kurawa kakak. Kakang Mas Narayana siniksa dening polo Kurawa ana negara Kumbina. Welah talah iblis orang toto patrape Kurawa. Ayo polo dewa ayo. Sorot-sorot, sorot-sorot, ayo. Nonton mandulo, propong, kulit, woy.
Ya. Kurang toto patra pendio. Nyempalan kali kadang kula niku karep sampean pripun? Nayarana menika lepat. Pripun? Nayarana menika lepat. Yang lepat kedah nampi pokok patra. Wes. Maju bareng Kurawa. Aja karep-arep ruk minis bene ruk mini tokno ae ben sak karepe ruk mini karo narayana wis bene tokno ae trimak-trimakno kakang golek liya wae kakang Jabal negara Kumbina wah rame tenan Kumbina lakone eh iki Nalendra Dwarawaka kawestri tak jaluk Rukmini bae Thank you.
satrio gede dur sopo kowe panenggake Pandhawa Bratasena kaklak limpamu kowe mrintangi laku Dewa mlapa dene Kaki Seman Nayanta lan anak-anakku Pandhawa limo jinangka dene dewa kinudraksaning Gusti sing agawe jagat yen to sakareke daton atmajaku ya kuwi nini Dewi Rukmini dadi jatuh kramane si Narayana titi mahyane mangsa kala iki para pepundhan para pinisepa kahanyeng seni kalbu dewa-dewa ing Sulaya uga anyeng seni bakal dawuhe anakku sakrone iki Kakang Semar kang minangka pujangga agung kraton mumpung iki ana dina kang prayoga ayo enggal didhawuhake ponang temanten anakku lanang Narayana kelawan anakku Nini Dewi Rukmini Kakang ha inggih Gus pinangka tandha dawuhipun ndara kula ayo Rukmini kalih ndara Narayana ungle ladrang temanten
pipun lampahan niki dawuhipun ndara kula Narayana pikantuk ndara Ayu Rukmini. Mugi-mugi Gus kanthi lampahan niku saged dandayani pagesangan ayam tentrem, kebak kawilujengan, kebak kabagyan. Mliginipun dhumateng pagesanganipun ingkang hamengku gati Bapa Pamuji sekalian Ibu Sri Padmi. Kabagyan kamulyan kenging dipun turunaken putra wayah ing tembi. Amin Allahumma amin. Wonten kekirangan samudayanipun nyuwun pangapunten, monggo sarengan santri rahayu ingkang sami pinanggih.